Lanjut. Eh kurang sih, cukup. Di VS TV ini wong punya gawe. Oke. NKRI harga mati, di VS selalu di hati. Ojo malah, tandani lho, rezeki ki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rezeki kuwi ora malak, diratake karo tangga teparu, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibi nomor rezeki kuwi. Wo, arep mung entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg, timbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Loh. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun, marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to, nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik, nek kompak nyawi setunggalan ki apa wae wis tego. Sing bagot, sing abot bakal dadi entek, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya to. Sithik akeh disyukuri, aja malah. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kaya entuk rezeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Ayo terus. Ayo. Teng dunya niku werna-werna lakone. Arepa sampeyan wong apik, arepa sampeyan wong becik. Ning sing seneng karo sing sengit niku akeh sing sengit. Mula ampun gampang percaya karo sak pepadane. Enteng tetembungan sing sedulur dadi mungsuh, sing maune kanca dadi sedulur niku pancen bener. Kedung jero iso dijajaki atine menungso sapa sing ngerti. Kuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip nang padange mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayo. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso gayo kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho. Dipenggalih petungan kowe iki nek ngiwangi wong luput, ngiwangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake nadyan kowe dadi wong apik ning nek srawomu karo srawu wong ngala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute, kowe ora kitang sithik kelepetan nolo. Semono uga kowe dadi wong ngala ning nek srawu karo wong apik saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik.